Ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Garing kene Mataram Mas Anggit. Yo. Hai ah. Ora ngira bocah kaya pring ngene kok Sik kondange Pripun to? ngarane kaya pring iki maksude piye? Lah iki lho Nggih. bocah cilik jlirit Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. pawak. Oh, iya, iya. Pawaan. Pawaan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Sing penting nadyan cilik sehat ya, Dok. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Dok? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya Masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget ngono lho. Akeh banget ngoten lho Pak De. Lah nggih ampun banyak. Lah nggih awet saking mrika wau sampun Iki ora mung saka desa kene uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sami. Saka Blitar enek, saka Surabaya enek. Nggih, lengkap sangat nggih, Mas. Saka Jember enek. Dadi iki cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan bengi. Amin. Nggih, alhamdulillah. Nggih, Jenengmu sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok. Wis tok. Tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa-dawa angel iratu kok. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kowe iki karya Amin ngono lho. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake Leluhur. Leluhur ki wis modar e. Lah niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene. Sesepuhe ngoten lho Pak Ya ya De, panjenengan. pini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to Pak De? Ya ora beda. Anu Lintang isih Nggih. sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Nggih. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA-ne ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang Kairo. Amin, matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Jebul biyen ki sik mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa. Sing penting sekolahe ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Amin. Iki ana pundutan lagu Nggih, Mbak Lintang. Saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Wah, Bapak Jun nggih tasik lenggah. ayo Samenika. jelas ngaten. Ingkang pundi? Ah. Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak. Mergo ketamon iki juragrawa iki. Lah nggih to. Saiki Kan isih tanggung mirsani. jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pak De. Iki apike dibawani apa, Nduk? Pedang kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang, monggo. Nadyan wujud temong peksi. Suarane iso nggo kredit Honda. Kredit Honda iki piye to, Pak De? Tegese kowe Kok malah ge? Kowe tuk nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, Wes, mboten Pak De. luar biasa. Tasih ajar sak menika Pak De. Ajar ya aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae Presiden Purbakala. Ampun
ngoten to Pak. Nek ngenyek wong sak penake dhewe iki lho. Lah nggih lho. Pitik Antropus, wong iki nek ngenyek aja sak penake dhewe. Oh, kamu ra enak. Oh, kamu Ayo. kerpus bareng. Ya, Nduk. Diucapkan ugi Pak D. Apa? Kula dereng maaf-maafan kalih piyantun pundi? Yai anu ta. Kiai Yai Salam Dono salam Mulya. nggih Dono Mulya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bancaan ya. Bancaan pripun? Nggih. Nggih. Nek ra apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pak D. Anu. Halus manis tora merak hati. Selingkan kula golek isi podang jenar iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo Rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. iso awan ning omah wis ora krasa luyuran anggone isih ngenas sayang padahal terangganku kali ora krasa iso awan nganti Omahe Gonggo Mino. Yo tendangane tangan di sepake. Bumi.
Ibu bunga yen katon nyanding sliramu. Ora bakal atiku kekibong liyan. Yen si podang andudut ati kepranan. Ora mandeg atiku tansaya netra. Tak senanani sona pikat pulute bando. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. Ana angker meneh. Nek angkrem piye, Mas? Sampeyan upama duwe anak kaya Mbak Lintang ngono iki piye coba? Apa ora bombong atine? Membanggakan. Nggih.